Ya, niki langsung ngaos ikhya sing teng fotokopi sing dados hari 14 Jumadal Akhirah. Niku pas wafatnya Imam Ghazali, tapi rasa dikholi kok nganggep Imam Ghazali NU gitu. Pokoknya diperingati dari rasa napa? Dikholi. Ya kula waos kersane niki napa? Kalau sering dipeseni, soalnya wong jadi wali di Indonesia mesti barokah kitab nopo Ikhya. Dia kalau terang mungkin sebagian asing. Jadi Imam Ghazali dulu itu pegawai negeri. Makanya Bamun sering dawuh jogeman gedeng pegawai negeri. Imam Ghazali kondange ngoten pegawai negeri. Yo rektor. Jadi wong tasawuf saiki kan rodok frustasi. Nah di saya pilihan. Bedane tasawuf frustasi mbek napa? Imam Ghazali ku alim alama terus diangkat jadi rektor. Ning jenenge Madrasah Nizamiyah sing didirikan oleh Nizamul Mulk. Barang dadi rektor digaji, barang digaji terus wong mulang kok untuk duit. Hubungane apa? Jadi kudune balik-balik yo niru Imam Ghazali lho ngaji kok untuk duit. Hubungane apa? Janggal lah cara dhisik janggal. Mboten rasa tersinggung biasa mawon niki dulu kan cerita wong dhisik. Wong mulang kok entuk gaji ku aneh. Wong mulang iku tak maklumatno ikhlas kok entuk gaji. Terus dipikir-pikir kok rapati bener untuk gaji. Terus uzlah ndelik ning alas. Sampeyan ora sambayangno alas mentau pro dadi ora sok ning alas mun. Ning Jati Peteng ning alas Roban pokoke ning alas. Nah dhisik alas ora ono sing duwe, ora ono pembalakan liar, ya urung diurus pokoke ora ning alas. Mboten iki cerita tenan, penting ning alas. Mergo kula nanti dibantah teng kampus itu, kalau di hutan kan milik orang malah gasap. Makanya tambah hutan dulu, ono tambahane dulu. Sekarang ning alas Uslah sekarang ketemu wong. Murid itu aja kurang ajar. Nanti kan santri kan jadi kurang ajar. Sebagian ya akeh. Jare uzlah bah kok terus betot dom, godom. Iku jong nak sarongku suwek-suwek tak jahit. Kepentinganku kan sholat. Lah kok betot timbul. Lah yo go wudu. Dadi santri kok cek kok beritaku. Imam Ghazali yo aneh nek cek godom mbek timbul. HP boten. Barang pun uzlah dibuli guru-gurune sing wali-wali, sing wali papan atas maksudnya, mboten wali-wali amatir. Tiap muka syafah niku dipeni guru-gurune diwaca ayat wa udzu fi sabili wa udzu siba. Kabeh para nabi, para wong apik iku tersakiti. Dikomeni elek, disalah pahami. Lah nek kowe tengok-tengok ning hutan yo kepenak. Ora ono medsos, ora ono bulian, ora ono orang ngene iku para nabi, syaraté nabi ku wa udzu fisabili ana mangkele, ana kecewane. Kok malah dengok-dengok ning kene. Karo dene ora ana nabi dhelek ning hutan yo ora ana. Saya gak jali, udah ora ada mikir. Cara kula yo wah, gak sukses ya, semono ribet kan. Cara kula lho. Lan nek kula pun modern, makanya kula niku uzlah teng Tegal kula piyambak nek wae mulang mulai kula dadi ben ra dosa. Tapi nek ketemu kowe terus ya emah, kan ganggu uzlah kula dadi setengah-tengah. Mulane kula mboten diamuk be guru-guru kula kan konsisten dadi. Wonten cerita unik dari sekian cerita nggih eling-eling ya niki pas hari dadi Imam Ghazali kapundhute mau bar subuh tanggal 14 Jumadal Akhirah. Jawane Jumadil Akhir eling-eling basa Jawane Jumadil apa akhir. Kapundhut bar subuh berarti kok yasinan pertama. Nah cara nomor. Tapi tenan lho aja kholi lho ya. Wah, kok Imam Ghazali mbok arane NU malah konflik ribet kan. Aja. Wah, malah dadi apa? Gimana Imam Ghazali kok membiarkan wah repot karena barane. Imam Ghazali itu pokoknya tokoh ahli sunnah wal jamaah. Mon dekne iku uzlah iku sajane berkali-kali pindah tempat. Termasuk nate pindah teng Manaroe Baitul Muqaddas, Baitul Maqdis. Wonten gondelek dekne ning kono wiridan jenenge wong uzlah kan wiridan. Nah, kowe kan uzlah rokokan pe mancing opo. Uzlah kok mancing ning kali gelis pe rokokan. Wah, nek sing adus wong macem-macem repot uzlah niku repot resiko niku. Barang dene uzlah ngrungokno tiyang ngaji cara sakniki wonten kultum.
Imam Ghazali populer. Qolal Imam Al Ghazali itu wah sesuai konangan. Jadi ustaz di situ tuh merujuk qolal Imam Al Ghazali. Wah konangan nih kan terus. Ustaz itu ora roh Imam Ghazali ini pikirnya ora roh. Jadi terkenal namanya tapi urung roh wajah. Biasanya kan orang viral jadi terkenal di Baitul Maqdis. Kalau di Baghdad tuh ada rojulun alimun gini. Delikna. Ya terus ngalami mukasyafah ngoten dibuli guru-guru ini selalu dibacakan ayat wa'udzu fi sabilillah wa'udzu fi sabilillah. Nah, terus tapi kalau mulang digaji, gurune gampang toh. Nek mau digaji aja balik ning rektorat. Balik wae ning omahmu kok mulange tanpa gaji. Ini bareng muridnya jadi kurang ajar. Tiga murid bareng mulai. Lho Pak, kok usul malih. Ngamuk Imam Ghazali. Aku ora mulai. Jenenge mulai audun ila makana. Ya sing ora pati tasawuf aja rungokno omonganku. Anggape salah kabeh omonganku. Tapi kan neraka nak nentang. Bah lah kok wangsul malih jenenge mulai audun ila makana. Lah maksudnya seperti aku dhisik mulang iku sing mulang sing yutlabu bihil jah wal mal. Dhisik mulangku mulang sing untuk kedudukan. Saiki aku mulang maklumatno nak kedudukan ora penting, duit ora penting. Dadi beda. Muridnya malah ngowah-ngowah, waduh. Jadi sekarang aku mulang sing yutraku bihil jah. Dhisik aku mulang sing yutlabu bihil jah. Ya muridnya mesti rapati setuju tuh. Wah, anak ini sebelum nyai sopo model dijak prospek kan. Oh, jemput nak ngoten. Tenan dek ini terus mulang ngarepe omah ono madrasah fikih. Lah engko nak bengi mulang wong tasawuf dijak bakas mati akhirat sembah sepuh gitu. Sing arep dijak mulang mamu masbuk, muafik, pokoke sing fikih. Mboten maksud kula terus beliau ngendikan ketika ditanya terus-terusan ini, saya tidak pernah mengesahkan diri saya untuk tidak berdakwah sama sekali, dan saya tidak pernah mengesahkan diri saya tidak memanfaati ini para napa thalibin. Ini disebut apa? Ma kuntu ujawizu fi dini an aqtifa ani da'wati wa manfaati thalibin bil ibadah. Terus aku terus dadi tradisine kiai-kiai teng Jawa. Kiai Jawa teng pundi mawon termasuk sing teng Kajen teng pundi-pundi kula ngerti nggih ana pon madrasah fikih biasa ya ana kholwatan teng Kudus ya sami. Hampir semua pondok ngoten. Teng Sarang meskipun prakteknya hanya fikih tapi ya tetap mulang hikam. Engko ya santri-santri sing nak ngaji fikih pusing-pusing ya ngaji napa? Hikam kabeh ku Allah taala. Diterangno fikih ra paham kabeh iku Allah. Lah ning arep fikih ku jenis iku kabeh. Mulane kula niku mau mulang. Kula serang arah mulang hikam ning kowe bahaya iki wah. Pengangguran dikai dalil wah. Dadi. Kula nak bab iku anut Imam Syafi'i. Wah Imam Syafi'i dawuhe wong waras fikih esuk ngaji tasawuf dhuhur error. Wong esuk isih fikih jam 09.00 mbok warai tasawuf. Ora ngati dhuhur uteke error. Lho kula teke resmi teng kitab Hilyatul Auliya iku. Wong kok tasawuf lam ya'ti dhuhru illa wa ahmad engko dhuhur wis error. Kula riyen yo jagal Mbak Imam Syafi'i bareng tak angen-angen bener. Kowe nak ngaji fikih diutang mesti kepen nyaur. Nek ngaji tasawuf kabeh kersane Allah. Wes kowe ngaji fikih mesti diutang kepengen nyaur, tak jamin. Tapi urung ono tasawuf iblas kowe. Nek ngaji tasawuf kabeh iku kersane Allah. Wes bar saiki. Ahmak. Kowe ngaji fikih tok, ala rajul nafaqatu ahli. Wong lanang wajib nafaqoi bojone. Nak nganti sing wedok utang-utang sora denan alih minangka utange sing lanang. Bareng ngaji tasawuf, rezekiku min haitsu la yahtasib. Iso wae rezekimu liwat bojomu. Iso wae liwat mertuamu. Kabeh ku kersane Allah. Wah, iki seneng Arab seneng kabeh. Iku mono Ahmad cara Imam Syafi'i cara Imam, tapi alhamdulillah Imam ra Imam Syafi'i tok ya ono sing liyane nganggep tasawuf hakikat fikih ku kulit bar saiki kulit musuh keyok ya. Kula ini termasuk fakih kan. Kula nak diutang tak sahur tenan. Terus kula ngeten iki sampean ngaji kula ya tak hitung utang, ada ngaji mulane tak ulang tenanan.
Lho takoki anakku kula bojo kula ngeten iki tak golek ide tak beri. Ditek santri kula tak teliti dhewe. Wong dihormati ora gratisan, kudu hormat kaya wong ngaji teng menara waqfid janahaka sing sopan mbek sing ngaji kowe. Termasuk sopan kula. Kula kene jenengan sing ngetik kula ya sopan-sopane wong. Sing ra sopan sampean karek ngaji. Wah bahaya tenan iki. Jadi makanya tasawuf itu kalau di pondok-pondok kados sarang Lirboyo diulangno sause wong-wong ahli fikih. Dina Ahmad napa? Jadi jari Muzali eling-eling Dewi Imam Syafi'i ora ana wong tasawuf esuk kecuali zuhur wis Ahmad. Lah kok Rahmat piye dhisik yo Jumatan aben bareng krungu kabar ana wong iso miber tok Mekah ngono ya terus ra Jumatan jari Jumatane ning aneh-aneh. Dhisik ku yo golek dhuwit ku yo kerja. Bareng rodok tasawuf yo golek uang Brazil terus aneh-aneh samurai. Wajan ribet halune gitu. Orang salah kitab tasawuf, salah khayal itu kan halu yang ditopang. Mulane cara kula sing mula-mula tasawuf iku lah. Ana pakete lah, boleh ngaji sause. Oke. Tapi kula nggih nate dibodohne, kula nate mulang hikam, khatam. Mun Gus tenang mawon, kula nate khatam Fathul Wahhab. Wah, lah komplete temen batin kowe. Bareng tak bedhei ra iso, wah, ora bener wong. Jadi eling-eling Imam Syafi'i itu terkenal untuk meritik tasawuf karena pas era beliau dia itu tadi fikih itu dienggo kalah-kalahan be ilmu napa tasawuf. Makanya terus masyhur ngendikan man tasawwafa man tafaqqa dulu man tafaqqaha wa lam yatasawwaf mutafassaqa. Paling banter kowe nek ora tasawuf muk fasik. Tapi wa man tasawwafa wa lam yatafaqqahu tazandaqa. Tapi nek tasawuf tok ora fikih dadi kafir. Kecelakaan termuda itu begini, urung ana tenan. Ada daerah yang kiainya sufi semua. Saya ulang lagi, ada daerah yang kiainya itu sufi semua. Itu kalau ada pernikahan, itu mesti takoke Gus, tak dongakno barokah di anak-anak soleh. Dia agak mikir yang jadi wali ini bapak asli atau bapak tiri. Terus yang dinikah itu betul-betul ajnabi, ada hubungan mahram apa enggak? Sehingga nyun sewu pernah ada kiai tanya saya, Gus kula nate nikahno tapi sing taukil teng kula bapak tiri mah itu kan yo repot. Tapi nak teng daerah fikih pasti tertib dulu paling enggak ada kepastian apa sah. Lho Indonesia kok kene tasawuf kabeh bubar. Lah kok ora biyen ana wong kaji ndongakno kula teng multazam donga paling mustajab teng multazam bahaya kan. Kalau orang fikih kan enggak tuaf sing sah ngene mubeng ping 7. Wes ki maca wae terserah sementing mubenge ping 7. Jailan albeta an yasari pokoke Ka'bah kudu ning sisi apa? Kiri. Sus fikih protap. Diwarai, dadi sah tenan. Lali, donga mustajab apa lali, sementing sah sih. Nak satu daerah itu kayaknya tasawuf semua itu udah ada kaifiatut tawaf, enggak ada kaifiatus sa'i. Mesti paketnya donga, tak jamin wis. Lho kula ngamuk tenan, mboten ngamuk guyon. Kula wis tua lah, pengalaman dong ngadepi. Garo kae kula ngomong ngamuk nggih kita udah sering sowan kula dongakno Gus kula disepuro pangeran pancen lho. Makanya fikih itu lan kula seneng dari sekian dawuh Gus Dur sing kula seneng itu ketika ketemu Ki Sal itu yang namanya Rais Am itu kan beliau menceritakan hormati teng Mbah Sal itu karena apa? Ahli apa? Fikih. Dulu Mbah Hasyim itu terkenal ahli fikih. Wakilnya Ki Fakih Mas Kumbambang ya ahli fikih. Dulu abahnya Mbah Mun Ki Zubair itu di antara gurunya Ki Fakih apa? Mas Kumbambang. Itu fikih. Tasawuf itu dulu gak pernah jadi pertimbangan itu perilaku pribadi, napa perilaku. Lho kula nggih tasawuf, kula mbek jenengan ketoke pinter kula kan bab tasawuf. Kitab kula hikam ono takrirane, kula di kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah ono takrirane. Nah, terus kowe apa? Berarti Gus Bara tasawuf iki adoh lah, mbek jenengan tetep pinter kula lah, pokoke bab ilmune lho. Duka tawakale dhuwur jenengan, ndelok nganggure ku. Nganggur itu nganggur mek tawakal yo mirip. Coba jenengan bayangkan saja ya. Haji itu kan ibadah yang habis banyak, mesti pertaruhannya itu sah dulu atau tidak sah. Paket donga itu nomor loro, mustajab. Misalnya sholat terus kita promosi orang yang sholat itu nanti masuk surga. Orang fikih mesti pikiran pertama sah dulu. Ya dimulai takbir, diakhiri salam gini-gini.
Dan Nabi dulu sampean delok hadis-hadis sahih. Ana wong Arabi salat idza sholaita fakabbir summa qra mata minal Fatihah summa qra mata sumarka hatta tatma'inna raqiban summa kum itu kan diterangkan detail. Bareng wong iku diwarai gak paham salat Aid sholatak fa inna kalam tu sholih dibaleni sampai ping 3. Kayak apa fanatiknya Nabi tenggene napa fikih. Barang wong iku tetep ra iso jane wong desa terus wis nginep ning kene 3 dina sof awal ndelok salatku. Bareng sampai 3 hari terus budi Nabi sallu kama ra'aitumuni. Itu semuanya fikih. Nikah misalnya, Nabi langsung nggih pengumuman ayu mamroatin nakahat bi ghairi idzni waliha fanikahuha batil fanikahuha batil fanikahuha. Mesti pengumuman pertama itu tentang apa? Fikih. Dari sekolah niku fanatik nah kalian fikih. Nah makanya Imam Ghazali, iki cerita Imam Ghazali mboten kula cerita ngamuk. Nah ngamuk wis karuan ngamuk tenan iki mboten ngamuk guyon. Imam Ghazali nggih madrasah fikih ning Arab, lha sing madrasah tasawuf nggo guri. Supaya sing guri dipimpin sing Arab. Aja guri mimpin Arab. Lha iki jenenge makanya Imam Ghazali ku tasawuf tapi sause ngarang kitab namanya Al-Wajiz. Al-Wasit, terus napa Al-Basit. Semua kitab fikih sekarang termasuk Mu'in Wahab itu produk dulu disarikan dari kitab Al-Wasit. Kitab paling terkenal itu Al-Wasit. Ya contoh paling gampang kok Dewi Imam Syafi'i. Wong esuk tasawuf waras, orang nganti zuhur kecuali Ahmad. Karena tadi dulu kok nak diutang kepikiran nyaur, bareng wis tasawuf kabeh kersane. Repot. Makanya Kiai Jawa tak akoni top. Pokoke nek apik mek mantu piye takribe mlaku ta ora. Kiai sing di pondok mlaku ora. Ka ono sing takok, piye hikame mlaku ora ono. Pokoke nek bab seleksi tetep fikih. Oke. Ukurane takrib wis lam taufik. Apa didono mabadi? Gak sing Kiai pondok ukurane. Takrib. Takrib ora Fathul Qorib lho. Takrib. Wis masuk berarti. Wis masuk dat nak takrib. Buatan kersane jenengan pirsa bilih Ikhya itu dikarang itu juz 1 itu semuanya bab napa? Fikih. Ada bukti lagi. Ya ayyuhal muddatsirkum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rudza. Niku fikih semua. Muhammad kewajiban pertama itu salat. Mergo surat Iqra pertama apa? Ketika ngadepi Abu Jahal dan Abu Jahal ngenteni Nabi ketika sujud. Kallala illam yantahi lanasfa'am binasatus wasjud waqtarib wasjud. Niku surat Muddatsir pertama nerang napa wasiyabaka fatahhir. Syarat saya salat iku kudu bajunya suci. Ya fikih. Jadi Quran itu nak nerangno fikih sampai sejelimet itu. Nerangno wudu rak wudu barang gampang detail. Fasilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Wa in kuntum detail. Nikah nggih ngoten. Masalah mahar, masalah diterangno detail. Mbah piye ceritane gara-gara akeh kiye tasawuf. Aja tuh karek wa may tawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Iku mbah piye ceritane. Rumangsaku ayat fikih banget ta kiye kok gak iso nandingi populere apa. Padahal ayat iku tentang fikih. Jadi Allah cerita, nek kowe pegatan ya pegatan wae. Wajan ditakdir pegatan diamuk terus yo ora kepenak. Nek wae pegatan ya pegatan. Tapi nek sing wae mesra ya mesra. Engko wae tukaran ya tukaran sesuai takdir. Nah iku bener niku sesuai takdir iku bener. Tapi itu disebut ning gone surat Tolak. Wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlahum. Wong nak dipegat bojone utawa ditinggal mati, kok sing wedok iku hamil, iku idahe entek sause watul hamli. Lah kok nak terpaksa pegatan, kowe aja jajal pegatan, kowe golek bojo kangelan ora usah engkek. Nak ditegir pegatan, ya wis tawakal masing-masing. Engko ora pangeran sing ngatur. Mulane pegatan ku apik tapi nek wis kadung dimotivasi mbek pangeran. Nek wis kadung lho aja jajal. Mulane ana ayat wa iya tafarraqa yukhnillahu kullam min saati. Dalah bojomu untuk wong lanang luwih apik timbang kowe.
Sing kuwe ya untuk wong wedok luwih apik timbang mantan bojomu. Dadi kabeh muni alhamdulillah. Lha iku pegatan paling angel iku. Wa iya tafarraqa yukhnillahu kullam min saati. Dadi kira pindah masuk wedi alhamdulillah kira koyo bojoku dhisik. Terus wedok ya muni alhamdulillah Mas kowe ra koyo lananganku dhisik. Tapi kowe ngayal ngene iku ora mungkin. Wih, gue semokal ya. Yo tak buktikan lagi tak dudono Quran. Jadi ayat wa may tawakkal asline yo ayat tentang nopo? Fikih. Sinauku tenanan kok lawan sinaumu kaduwen nopo. Mboten kersane jenengan ngertos supados mengke Islam niku kersane sae ditulung bareng-bareng ngaos nopo? Fikih. Wis cocok ra cocok fikih itu segala-galanya. Ini udah surat Tolak. Surat Tolak malah juz piro? 28 akhir apa 29? 28 akhir ya. Sedurunge akhir At-Tolak. Kan akeh sing ora roh to niki. Apa meh kabeh ora roh? Kula waca nggih, ndereke surat Tolak ayat sekawan. Ayate walla iya isna minal makhidi ini seterusnya nggih sedurunge nggih. Fa idza balagna ajalahuna fa amsikuna saterusé pokoke tentang wong wedok iku nak pegatan, ditakdir pegatan. Iku kok ambek pangeran delala iku ya do iso mangan dhewe-dhewe. Terus wa may tawakkal ala wa fa huwa hasbuh. Terus terusane ayat qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Terus walla iya isna minal makhid. Jadi seterusnya kuwabe tentang fikih riyen. Terus saiki dipotong ujug-ujug wa may tawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ya jadi sedurunge ayat tu fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'ruf aw farikuhunna bi ma'ruf. Terus wa asyidu dawe adlim minkum wa aqimus syahadata lillah. Dzalikum yu'adzubi man kana yu'minu billahi wal yaumil. Terus wa may taqillah yas'allahu makhraja. Terus yang enggak bisa dihindari iku fikihnya tuh selesai dulu. Lagi bakas tasawuf. Di misalnya ana wong pamit jenengan haji warai ihrame kondi. Ikhram itu pakaiane piye. Mulane kula nu bangga dadi wong Indonesia. Mergo ngrong kaji manasik. Kula cocok, wis bayar-bayar lah tapi kula cocok. Kemenak yo manasik, biru hajine yo manasik, kiai tanggane ra ditakoki lah yo nerangno manasik. Dadi alhamdulillah lah pokoke Indonesia kondang. Sukses. Selagi orientasinya apa? Oke. Tapi sok ben nak kiai Indonesia kiai tasawuf kabeh. Haji yo titip donga yo. Jenengku celuk ya pas ning gone Jabal Arafah. Barai. Lah nek sing kedonyan, aja lali ya kadal Mesir bar. Malah rusak kabeh. Malah kacau kabeh. Sing kaji mulai terus cerita foto mbek unta, terus foto. Lho mboten kula mboten guyon. Coba sekarang ayat haji. Pertama yang didiskusikan apa mesti fikih. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Fa in ukhsirtum famastaysar minal hadi. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablughal hadyu makhillah. Nak loro ya famangkana minkum mardun satu fikih. Pertama malih tentang mikot. Al hajju asyurum ma'lumat. Gini ku asyurul haji mulai Syawal. Faman farada fihi nal hajja fala rafata wala fusuqa wala jidal. Nggih fikih malih. Lan kula suwun adat-adat sing pun didamel kados mulai Barakin Asnawi sampai buyut-buyut kula Mbah Soleh, Mbah Maksum teng Mas saya Sarang pondok semua di Indonesia mesti pengajaran pertama itu apa? Fikih. Kalau pengajaran pertama tasawuf ya repot. Santri do gondrong golek Nabi Khidir. Waduh, serempet kabeh. Saking Nabi Khidir itu goleki terus ngono. Menjadi ribet. Terus golek ijazah ngipi ketemu Kanjeng. Maksudnya ngono iku selingan to ya, sing pokoke piye fikih nek kowe junub iku piye aduse. Lho ya Quran bakas wa in kuntum junuban. Itu detail betul. Lho kula niku jare wong akeh hafal Quran, tapi ketoke tenan, aku lho ketoke tenan. Mbok nek sing ngarep-ngarep kuwi ora ora.
Ya saya udah hafal. Alhamdulillah sih hafal. Tapi ndrese rapati yo potongane nang delok gagape iku cek ini. Mboten kula nyek ben tenanan ora kok ben. Pangeran itu nak ngendikan junub, nak ngendikan lamas tunis aku detail. Misalnya poso itu nak bujum lagi gelem, kepinginan wong lanang mesti jima. Iku pangeran agak cel kayak okhilalakum lailatas syami rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum. Mergo dhisik iku sahabat tuh gangge ra kepanggih. Cong nak poso ora oleh jima. Tapi jeneng Arab itu tetep Arab, mangane ra ote-ote, mangane niku daging. Oh, aku muni gangge tapi terus pangeran goclok alimawu anakum kuntum takhtanuna anfusakum kowe gangge tapi khianat. Wis ngene wae ra sido aturan jima nak bengi oleh. Dhisik ku tau ana aturan. Rino iku ora oleh total, nak bengi ora oleh. Tapi bengi ra oleh iku jare sahabat. Rino ora oleh masuk akal mergo isih poso. Lah nak bengi ra oleh iku gak masuk akal. Tapi pas didhawuhi Nabi muni nggih oke. Nabi ujine lagi rukun. Lah nek rukun gampang tat. Lah alhamdulillah ngene-ngene iki sering ra rukun dadi apa? Akhirnya gue udah berusut, nak bengi udah berusut. Apa tuh? Buatan cerita ini cerita fakih. Lu gue dibakas be pangeran. Aku ngerti kelakuanmu gue ngerti. Muni gangge tapi ora. Wis ngene wae rasido. Sing ora oleh tenal iku rino. Nak bengi langsung diomongno ukhilla lakum lailatas syami rafathu ila nisaikum. Lah kok ana hadis-hadis tasawuf iku sifatnya suplemen. Jong wong sing poso dongane mandi iku nomor loro. Ora saiki sing nomor 1 iku. Bareng ra diterangno fikih wis duwit-duwit sik rokokan ya mergo iku. Dong ya. Jadi ini buatan goclot yang sawu buatan, tapi kabeh itu butuh aturan. Wes sampe anak maca Quran niru kula. Enggak ada penjelasan hukum kecuali Allah itu mendahulukan fikih. Misalnya jual beli. La taqulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan antara minkum. Jongke namu amalat itu kata kuncinya itu saling puas, saling ridho, saling merugikan. Kayak apa Quran tuh fanatik teng fikih. Apa nek kita kok naik zakat malah duitnya akeh. Apa meneh utang wah malah sak lempir utang kabeh ku ayate. Atwalu ayatin fil Quran ayatud den kok banget pirsane pangeran. Nak hadil ummah kakean apa? Lho idata dayan tu bidene niku ayat sak halaman full. Sampai diwarai cong nak utang catet utek blunder ngono ora mbok catet terus repot. Wal yaktub bainakum katibum bil adl. Dan orang yang biasa nulis harus mau walayak bakatibun ayaktuba kama allamahu wa falyum. Terus walyum lilil ladzi alaihil haqqu. Sing mendiktekan jumlah utang itu yang punya utang, ojo sing utangi. Wong nak diutang mesti kepengen jumlahnya itu objektif. Nak sing ngutangi kepingine iku gelembung. Makane walyum lilil ladzi alaihil haqqu. Yang mengemplakkan itu sing duwe utang. Nah cara fikih man alihiden apa man. Jadi betapa Allah nerangno hukum fikih nganti senjlimet itu. Tapi alhamdulillah ayat den durapati diwaca, mergo rapati apal, koyok tersangka jadi terus.